retno pengasih pasrah mereka moho ramane tole mumpung anom lho monggo Kang maju meneng beksa mriki iya anak lanang tak sekolah ke mas sok nek gede dadi pegawe anak lanang aku wis duwe anak wedok aku wis duwe anakku saklorone besok gede dadi pegawe tak godang Pocong bicara nesu yang dituturi sibu supaya selamat rahayu kaya ngene rasane nongkong terus kurang lagi tambahi kula kaya ngene wong kadung tresno rena wangi katoning motong tak kudangi bocah manis aja mung pijer nangis dadi bocah sing wasis pinter maca alah pinter nulis ayo ya mas mangan telo dicampur tempe Bapak Soekarno sing bagus dhewe sapa ta kuwi mas Bapak Karno ya mas pipimu ana upane atimu piye rasane tak kudange bocah bagus aja mung pijer mbesus
nganti saelingmu Tardi laras Bintang Korea Audio masih memantau Mas Anggi asal Mas Aji Dolphin Sos masuk nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sabar sapa tak suwun rina lan bengi mugi-mugi Gusti ijabahi saka pananggonmu bali bisa kumpul kaya wingi wengi jarana iya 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 Taunono windonono lan tani ing pucuke tresno balung mengko bebasane wong katon katon sliramu wae aja lali pawelingku uga manut mas janji-janjimu aku kang setia satu tanteni nganti saelingmu apa Minder aku. Suwerange iki. Ardi laras Kalau ya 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 jalan berjuang monggo Pak jumeneng beksan malih nyun kelingan le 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 ana lanang biyen nate peni biyen saiki le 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 ana oper waranggono yo jarene wis menang keturutan sing digadah biyen nate janji ning saiki Pak Cip terus apa lali ora nate lali aku ora
tenan-tenan. Sok terbisa nawang gunung desa dene ora ilang kon sing padha apa Hek ya. Hek ya. Oke, matur nuwun. Iya ta ya ya. Rasa tresna nggih. Oh. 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 ora gampang nampa lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging abot lakon nampa kasunyatane tresna kowe sumanding wong liya Ngapuranan aku yen ninggal ke sliramu nanging atiku wis tutut
lagu diputar Ya. dulu. Lilo, saged? Lilo Mas Oke. Anjri. Yo. Iyo, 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 iyo. Spesial buat Mas Anggri.
nanging aku ra bisa ngonjaki Bablas ki lumite Samara. lilo hatiku wis lilo nadyan batin ku keloro loro nanging aku ra kuwowo mergo atiku wis kebacut tresno Dah Mas Fakir. Suaranya kelmik bingung. Siang bantoro ratri mope leng manis ngati setiaku iso anduweni marang jang tiasu lasmi rasa kangen Terus? kang limput apa sih saksi rupane datang ngelincani janji sabanya mati Wong ayu tresnaku kirarya tamba susastra ning batenku Terus antep narasa hatimu tresnaku lojrene kalbu Senajan ngaruhi banyu segara rasa kasih senadyan nyawa ujar saka raga wis tresna ra bisa tasih sesarengan dilaras antara ratri mongeleng manis hati setiaku bangsa anggul deli marang tiang tiasu lasmi rasa kangen kang limputi terus bulan
asro ning batenku Wong bagus antep narasa hatiku tresnaku tulus jroning kalbu senajan ngaruni banyu segara rasaku ora bisa serna Senadyan nyawa poncet saka raga wis tresna ra bisa dipisahna yen wis tresna ora bisa dipisahna Atiku rumangsa lega dening katur nindra lan kepindho setya amun tansah dadi wiran yo Dik masuk rokoke selekese ning joget ya Mas ya. Nek dadi kisruh kuwi ora. Ora udut. Monggo. Saiki wis kepatok dadi rujak mangga ngilangke rasa jemu ati lega wis ketemu tar dilaras
aral. Jos. Kayenge nang Pak Karno iki. Saiki wis kepekno dadi rujuk. Ilangke rasa jemu ati lega. Turun Pak Ente, monggo. Wis ketemu. ngaturaken gum Kangge koetan kali ngene iki. aduh Kaya karo kanca-kanca ki mau. Ayo bakdo sebrambang. pakai persiapan dulunan Mas Joko dari Karang Taruna Mas Joko ya. Yo yo yo. Oh. Ya tenang. Ayo Mas, Mas Budi. Ampun kontok lo ya. Au. Masih miring masih. Banjir kuning gawe rebutan, aku seneng mas sepedane, sayang sithik rano berkone, aku seneng karo sirane, Terus sayang sithik ana bojone mas, sakno sakno. kijing miring, ayo yo kijing miring, kijing miring ulon banjir kuning digawe lakon, dari mana datangnya lintah, dari sawah turun ke kali, Yo ah. dari mana Ayo Pak Detres. Lalala. dari Lalala. mata turun ke hati mas, Mas kijing miring, ayo yo kijing miring, sabar godhong karo kudu sabar sawetar mas, kijing miring, ayo dong. ayo yo kijing miring. Bolosok. Abot kurane karo bojo abot cintane mas, kijing miring, ayo yo kijing miring, kijing miring tanggung banjir kuning sing anggung-anggung, etan kali kulon yo kali, tengah kali ana wonte, etan kemati kulon jawati, etak nindang rada abote mas, Ala kijing miring Mas. Ala kijing miring jolalilo. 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 Terus ya. Angge orang ora melu gawe kok melu ngomong. ayo mas, Ayo kok kijing miring, ayo yo kijing miring, suka
Tuan Kantun bose Brambang Mas Kentut Biljeng Laras ya Sayang sithik. Mas Kentut bose Brambang Duweke ya Mas. Ijing miring. Ayo yo. Ijing miring. Pate Daud Ijing miring tan. Banjir kuning gawe rebutan. Paling enak mangan lawuh apa? Yen kowe takon aku wi paling penak mangan karo bakwan Paling kepenak nikah entuk sapa? yen kowe takon aku paling penak nikah entuk bayang Yen entuk bayang bengko era karuan. Ya. Sebabe apa sampeyan dina ning gawean? Yen salah sedidik aja diundar-undar muda ora karuan. Paling enak mangan lawuh apa? Men. yen kowe takon aku wi paling enak mangan sate lombok enak seger wi Paling kepenak rabi entuk sapa? yen kowe takon aku paling kepenak nikah entuk yoga alah lalah Yen entuk yoga aja disia-sia. Sebabe apa kowe pinter golek kaya? Yen Kaya salah masih. sedidik aja diundang muda atine lara. Perawan apa rada? padha wae sing penting jodone Jaka apa dudu? padha wae sing penting jodone nah nah Asik. Monggo Mas Dwi.